omahe kene isih urip apa wis mati? Main bal-balan dasmu. Ujus. Iki pemaine bal-balan. Main bal-balan dasmu. Apa-apa ditendang, apa-apa ditendang. Kena kandhani ora kowe? Hah? Kena kandhani ora? Kula gelem dikandhani nek waton Bathara Guru ngendikake bapakku iki omahe kene isih urip apa wis mati. Nek ora ana sing ngandhake kula ngamuk sak ngamuk-ngamuke. Kula ora iso nduduhke bapak kula sejatine. Aja takon dosa. Klimpangke saka sira kandha waru sinawes. Caidan, caidan, caidan. Rada petuk, rada petuk, rada petuk. Meneng wae, Mbah. Tak jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang Pilun Bathara Guru. Ha wis. Dapukmu apa? Ulun kami tuwa. Kami tuwa nek ora ana gendruwen meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Heh, kuwi malah kurang ajar ta kuwi. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti mlayu. Kowe mlayu ora kowe? Kowe ora mlayu ditenono kowe tak nggo dolanan asli. Tak ilangi entupe tak nggo hibur-hiburan. Padake tawon ora. Sapenake dhewe. Kowe mlunga ora? Bathara Raja sampean ngerti ra bapak kula sapa? Ulun ora ngerti. Ah, padha wae. Plocot weteng wis. Sapenake dhewe ora. Sampean kami tuaning kayangan ora ngerti bapakku ngapa mbegogok nang kene? Hah? Pak ulang-ulang modar dening aku. Iki putrane Bathara Guru ngangka catur Bathara Indra ingkang bakal mbondo lawan kowe. Yen perlu tak lebokke ning kawah Candra Dimuka. Kowe sing tak lebokke nang lemari es. Ngapa mbegogok nang kene? Hah? Ulang-ulang modar. Sing tak lebokke nang lemari es. Modar. Ayo, ayo, aku Surakarta. Apamu kapan? Gak kayangan sepi banget iki. Piye iki? Apamu kapan? Gak kayangan sepi banget iki. Piye iki? Ora ana wong kuwi. Tak mlebu ning karang kawidodarene apa ya? Sempatan iki. Ya ini iki mesti widodari-widodari lagi adus. Arep menek wit jambu dipa nirmala nginguk widodari. Jare widodari iki ayu-ayu. Ujus. Iki pemaine bal-balan. Main bal-balan dasmu. Apa-apa ditendang, apa-apa ditendang. Kena kandhani ora kowe? Hah? Kena kandhani ora? Kula gelem dikandhani nek waton Bathara Guru ngendikake bapakku iki omahe kene isih urip apa wis mati. Nek ora ana sing ngandhake kula ngamuk sak ngamuk-ngamuke. Ora nyawang Pandhawa, ora nyawang sapa-sapa. Tamuk kabeh. Wah. Modar. Mumet e. Gamelane wis mandeg barang kok isih begijigan. Prabu Kresna. Iya, dasar para nyata. Ora Bagong mbok kowe iki eling. Kula ora redeng lali kok. Lho, nek ora lali mestine kowe ngerti tata krama. Kula ngertos. Nek sebabe apa kowe tingkah laku sing kaya ngono? Wong ki nek kekarepane ora kasembadan tingkah lakune sak karepe dhewe. Lho, Werkudara Janaka nganti mundur gila karo kowe. Gila wae. Kula perange ngawur. Sak karepku nendangi sak penake dhewe. Tak dilati pupune. Sapa Werkudara gila merinding kabeh awake. Janaka candak tangane jempole tak cokot. Us. Perangmu ngawur ya men, sing penting menang. Lah saiki enenge aku apa kowe arep mungsu aku? Lho. Kresna sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken dewi kramanira. Ora guyu, aku ora guyu. Lah sapa sing ora guyu weruh kelakuanmu kaya ngono kuwi lho. Kowe iki nganggo training ora krasa nggon lakang suwek bareng. Mula kok tak nggo mlayu kok suarane tuk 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 tuk. Ben arep suwek kabeh mbok ben. Ora lega seneng atiku nek nganti ora ketemu karo bapakku. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Wani tenan. Wani tenan. Nek Kurawa entek patihe ngene, uwek-uwek cangkeme. Is. Aku ki ra melu apa-apa. Aku ki ra melu peperangan iki. Wis tak anggep melu kowe. Anggere Kurawa isih ngroyok Bagong titenono. Aku nek saya mangkel, saya mangkel. Ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh. Ning klebu ratu Ngastina melu tak bondo legane atiku. Weh, lah ketiwasan. Piye kok? Non piye? Ane iki sing disandra wau malah mlayu. Sapa? Durna. Lah aku ngoyak kowe dilarak karo Pak De Kartomarma. Durna ora ana sing jaga. Mula Durna mlayu. Niki kudu kecekel, kudu ditakoni teng pundi bapak kula. Nek ora iso kecekel ngrekoso. Arep takon sapa meneh ora takon Begawan Durna. Terus karepmu, sampean kudu tanggung jawab iso nyekel Begawan Durna. Tak cekeli. Kowe ngoyak saka kene aku tak ambles kuwi tak methuki saka kono. Siap. Mbah. Kula niku mung jane mung arep takon karo sampean, mawangsulan. Nek sampean ora iso wangsulan, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Wis niku mawon titik. Syarate mung niku mawon. Ora werna-werna. Bagong, aku kuwi ora ngerti tenan ya, Bagong. Kowe iki ya aneh kok takon karo aku, wong nyatane uripe iki dhisik kowe karo Begawan Durna kok dadi kowe takon aku. Ora ana jamal mek ngertos aku kok ngerti karo wong tuamu ki sejatine sapa iki aku ora ngerti. Sampeyan niku dadi pendhita sing ampuh. Ngoten. Mula sampeyan kudu bloko. Aku ora percaya nek sampeyan ora ngerti. Mula sampeyan kudu bloko kalih kula nek sampeyan tetep ngandhake ora ngerti, aku ora trima tenan. Oh, Bagong aja, Bagong. Wis ora iso. Wah, candala bondo, leboke-leboke pakunjaran, pakake macan. Aja nek ora mlayu. Ngopo, Mbah? Bagong, aku minta maaf. Aku njaluk ngapura. Aku ora iso ngandhake bapakmu, Bagong. Aku aja tapi lara ya. Cangkemku klebone walang. Njaluk ngapura ya, Bagong. Piye, Gong? Pon iki sing kudu menghakimi aku. Asli aku wis. Aku mangkel nek carane ngene iki. Sampeyan bloko mboten? Aku ki ora ngerti. Aku ki ora ngerti tenan, Bagong. Wis, nek ora ngerti, titeno, tendangi siramu. Sik, Gong, sik, kowe aja ngawur. Iki pendhita lho, Gong. Terus nek pendhita tok kurang ajari tok tendangi sirahmu, aku sing ora trima. Arep dikaya ngopo iki iki gurune bapakku. Durna ki tau tate mulang ilmu karo bapakku. Kena kowe nesu ning aja terus mulasara kaya ngono. Bener Antasena. Matur nuwun ya putu. Aku wis tak lindungi. Meneng wae tak rembuke sing apik-apik, Mbah. Iki lho cah Bambung ning ngerti tata krama. Ora terus sampe nae dhewe. Terus ra entuk ditutup dijotosi ra entuk. Ora entuk. Kena kowe takon ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan. Kowe jane melu ngendi ta kowe? Molak-malik kowe no, Sena. Ora positif kowe. Ora apik nek carane ngono kuwi. Mau ngewangi aku saiki ngewangi Durna. Aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku. Nek kowe arep gendak sik ora karo Begawan Durna aku ora ngiklaske. Kena kowe ngoyak nganggo rembug ning aja terus bengok-bengok kaya ngene iki luwih-luwih kowe arep jempalani karo Bapa Durna, Eyang Durna. Aku ora ngiklaske. Iya, ketok gedhamu saiki. Ketok lorekmu kowe. Kowe ketoke ngewangi aku ning jatine kowe ngemuli karo Begawan Durna. Ora masalah. Ora masalah. Kowe ngeman karo mbahmu ora masalah. Ning aku saiki iso nitik. Aten-atene Antasena iki kaya ngapa? Njaba karo jerone wis beda. Cangkemmu sing apik lho, Gong. Sing apik lho, Gong. Cangkemmu kowe lho. Wani karo aku. Meng perkara Durna lho iki. Meng perkara Kumbayana. Kok dadi awake dhewe nganti geger kaya ngene iki. Padahal mau sing ngakon kowe. Ndara Antasena kula kepengin takon teng pundi dununge bapak kula. Ayo tak terkene nek Durna. Takon Durna nek Durna ora iso ditakoni ora wangsulan jotosi wong loro. Mau omongane sapa ngono kuwi? Iki tak rekam ning HP lho. Lho. Isih tak rekam ning HP ku. Aku saiki kowe nutupi karo Begawan Durna. Wose aku nek kowe jotosi Durna aku ora entuk. Aku arep nekat. Nek kowe nekat saiki wis beda perkarane. Beda perkarane? Ora aku ngewangi kowe, aku ngewangi Begawan Durna. Ngotar kowe, ngotar kowe. Arep ngapa kowe? Wah, sepelekke, sepelekke ora. Arep kaya ngene iki akeh wong belani, akeh wong tresna. Mula saiki kowe arep ngapa? Kowe arep mbontok arep Begawan Durna? Kowe arep ngrincung sikile Begawan Durna. Ayo, bantanen aku. Konangan putuku Antasena, wah, lebur tumpur tanpa dadi. Weh, gleleng iki saiki. Wah, suarane terus kaya nyewa sound system ya. Bengok-bengok sak penake dhewe. Apa dikira aku wedi, Mbah? Dume sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi karo kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora apa kok. Tak wis nekat tenan ya. Mati nang ora wujude kok. Bambangane bali doyak-oyak bang plecet. Wong modar nek kene mbok ya wis. Nek kono kowe ora kena tak kandhani. Ora, bakal ora kandhani. Antasena. Nek bakal ora kena dikandhani, pateni wae. Gunane apa duwe abdi jenenge Bagong? Wo, cangkeme elek ta iki. Cangkeme elek iki pendhita kaya ngono iki. Wah, lambene jan senengane nglincipi cara papak. Nglincipi perkara. Wis saiki keleren ora? Ora. Ning aja ngantemi Begawan Durna, tetep tak jotosi. Nek kowe jotosi Begawan Durna, mungsuhe aku. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kowe wani tenan karo Antasena. Sing tak wedeni apamu? Iki mergane. Ayo, bangga tayone regane nganti. Wah. Wong kok ora hafal sandiwara. Modar wae. Tonjo nganti mlengkung mlengkung mlengkung. De pasir. Pripun Kakang Durna? Kula mangga tang. Kula mangga tang. Boyok tugel. Waduh. Waduh tenan niki. Mesti di gift. Napa? Di gift. Di gift. Gift. Gift kok, gift kok ya gelem kok aku langsung. Mana weh lah eneng sing ngewangi. Weh lah tak gawa mlayu ketiwanan. Lho kok ngerti sandiwaraku, Gong? Lho, pemain ketoprak e. Aku wis paham sampean kedap-kedip mripate. Lha wis oke, oke. Ngejak Brahman iki. Kok Durna kok ya ora sadar. Dhek gleleng banget. Barang sampean iki mergane pati kuwi ya cancut tali wondo jebul tepat. Lek ku ngantem sajae keseron, Gong. Tak antem nggon cengel terus ndungkluk. Terus tiba ning lemah. Cacat ora ya? Cacat sing wis pirot-pirot kok. Nek kula ora pati parah wong kula nggon bathuk. Bathuk niku atos kok. Iya. Terus iki karepmu piye? Terus niki pripun? Kula kudu pundi? Jelas Durna ora ngerti. Janjane aku arep ngenehi dalan karo kowe ning aku wedi, Gong. Wedi masalahe? Nek aku katut-katut, mengko aku nampa duka. Luwe-luwe aku bakal dipidana. Sebabe? Sebab ming ana siji sing ngerti, kudune ngerti ming ana siji. Sapa? Dewa. Dewa? Heeh. Papane ning kayangan. Kowe munggah ning kayangan Suralaya. Lho, apa isih ana kereta? Lho. Nek jurusan Surabaya iki entek mau jam 6. Suralaya basa. Wah, Suralaya to? Heeh. Krunguku Surabaya. Suralaya, Suralaya. Terus matura Bathara Guru, bapakmu sapa? Nek Bathara Guru ora ngerti, tak bubarke murite. Lho lho lho. Murite sapa? Murite Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu guru sekolahanku kudu ning Bathara Guru. Oh, urung tau ketemu e. Tangane papat. Wah. Nek kosokan suwe kuwi. Lho. Kok suwe? Keleke papat e. Ndak sung-sung-sung kok kelek loro wae suwene ora jawa-jawa kok keleke papat. Kuwi kayangan ana kene takon, Bu Kulun, kula nyuwun prisa bapak kula sinten? Nek Bathara Guru ora ngerti, amuk. Kowe kok seneng banget nek ngajani aku elek kowe. Lah arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo? Nek aku modar seneng, dar seneng. Iki ki mung titahe. Dewa ki wong sing nguasani kayangane. Titah kaya aku nek nyawang karo kowe, kowe iki titah sing kena lara lubeting pati. Maksude? Iso lara ning ora iso tekaning pati. Wah, malah rekoso lho kowe. Nek upama lara nganti lara banget aduh, aduh mongko ora mudar-mudar malah kesiksa lho. Mbok kata-kata kuwi dilangi, dilangi wae. Ora kena lara, ora kena pati, ngono malah penak. Kowe titah sing ora kena lara, ora kena pati. Nah, munggah ning kayangan. Ora ana sing iso ngalahke kowe. Yakin aku sumpah. Mun nek nganti kula kalah cemplungke kawah Candra Dimuka, tak susul. Wah, meng bluk iki mengan. Iki meng kata-kata kosong iki mengan. Iki nek carane majalah ming pawarta sanes kasunyatan iki. Engko aku nyusul, nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning donya wae, engko ndak dikira aku sing aja-aja ira kowe. Ngoten nggih? Iya. Oke, ora masalah. Terus kayangan niku liwat ngabur. Wah, niku tikete larang. Mabur piye carane kowe anake Semar? Nek nganti ra iso mabur percuma. Alah dene kuwi anake Semar, anak angkate Semar, anu golek karo bapakmu sing tenanan ming mabur kok ora iso. Oke. Mang tonton, Den. Wadake. Arep ngopo kowe? Matek aji. Tekan kayangan. Ya muga-muga ora temangsang. Mabur kok temangsang. Ora nganggo kendali rak mabur. Wah, mripate merem-merem. Menengo to iki lagi ndonga e. Mah dilokke ora wis meneng. Ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dem-dem. Ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dem-dem. Ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko gelu dem-dem. Ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dem-dem. Dindiripit gula batu kejepit. Jiwalang gaji koko beluk dem dem. Misroh ta? Wis munggah e. Nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan kayangan sesuk malam Minggu. Bus ngono. Ora duwe. Nang madhep rono. Nang ya, Kang. Tak suwun terus sing gawe jagat tak tendang bokomu saka kene. Aja pati-pati tiba nek ora tiba kayangan. Siap. Wis siap kula. Ya, ngati-ati ya. Ha wis. Awita dedenceng dencengan Om Om Mastu Namo Sidam Karing Bawono Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra. Ah perkencong warudayong pak pak pong pak pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe punawi di Kakang rumaos bingung raos sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya ingkang sekawit kawontenan kayangan katingal ayom ayem tentrem nanging dumadakan wonten hawa panas ingkang sumundhul wonten ing ngawiyat. Kakang Narada menika saking dayanipun menapa? Ah nuwun pangapunten Dik, menika mujudaken satunggiling pandangon menapa panodi tumrapipun ngraka Gusti Pangadal sabab paduka menika dewaning para dewa nalindraning para jawata mesti kemawon boten badhe kekilapan dhateng mubamusiin titah nanging sabab menapa dene paduka dadak ndangu dhateng Raka ing Sidi Pangodal-udal Adi Pramesti. Kakang Narada punapi ngibaratipun kula menika ingkang damel cangkriman Kakang Narada ingkang kedah mbatang cangkriman mboten wonten jamak limangipun ngatasipun kula menika ingkang damel cangkriman Kakang Narada mboten purun anyangkrim nanging kula ingkang ambatang cangkriman menika naminipun mboten nilok Kakang. Ah dalah. Ah inggih inggih menawi kula mekaten kula namung badhe munjatung sa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Sejatosipun kayangan menika mboten wonten lemah sangar kayu aeng pandhita malik tingal menawa dene wujuding satriya ingkang seleh kasatriyanipun tuwin ambrahmana menika babar pisan mboten. Namung mugi andhatosna ing kawuningal bilih jagat geger menika dipun sababaken namung tingkah lampahipun titah pujangkara ingkang mboten gadhahi derajat tuwin mboten badhahi kaluhuran wonten ing ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Namung titah menika kawula alit nanging nadyan kawula alit kawasa akarya gara-garaning kayiwangan lan mugi andados ing kawuningal menawi Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke mboten limpat mboten pinter anggenipun angungkap dhateng lampaning jagat tartemtu badhe ngembet utawi dabe malembar wonten ing kayiwangan Suralaya mriki lho Di menika ingkang dados kuwatos sing manahipun ing Raka Sidi Pangadal-udal Adi Pramesti Bathara Guru. Rikat lampahing rata tanpantara prateng sukune ngarga ram kang tumingal ong iram kang tumingal dendeng saengga praja. Oh dereng ngantos paripurna mimbalacana kasaro ingkang wantun minggah wonten ing Bale Martya Kundha Manik nenggat majanipun Lurah Semar Ki Lurah Bagong Lurah Semar, ki Lurah Bagong nyerpepeh, nyerpepeh pindha sata metarang karya kagiat kang samya mulat. Ora lidhek ujaring wong daplok. Inggih menika dititah ingkang kula aturaken damel gara-gara wonten ing jagat Bagong Kakang. Nggih. Mboten kinten babar pisan teka Bagong karya gara-gara ning kayiwangan. Ing mekaten tumrih katimbalan menapa wigatosipun Bagong sowan mongko tanpa tinimbalan. Panakawan Bagong. Padha raharja saprapta kita Panakawan. Hong ilaheng. Hus. Lah kok kita nganggo sebutan dewa iki piye? Karang kula pun mapan wonten ing kayangan menika kedah saged nggenepi dhateng tata krama. Ah, lha ning ora kena titah iki ora kena nganggo hong ilaheng. Awi kena kebacut ya Kulun. Ya ya teruske teruske. Awi kena mangastu manana masasidam. Pukulun Bagong kula ngaturaken sembah sungkem pangabektinipun ing ngabdipun Panakawan Bagong Pukulun. Iya Bagong. Pukulun ana apa? Menawi Pukulun Bathara Guru astanipun sekawan menika anggenipun pados kaos wonten pundi Pukulun? Gak tenan ta? Iki senengane apa-apa kok ditakokke kok. Asal usule wong pinter ki mergo ora isin tetakon. Ha nggih ta Pukulun? Cobi niku nek tuku kaos menungsa lumrah, monggo tangane papat. Napa bolongan siji dinggoni wong loro? Napa mboten sesak? Ai, tenan. Bagong, wonten dawuh Pukulun, ulun mboyanate ngagem kaos. Mekaten Pukulun? Iya. Oh nggih nggih. Kok astanipun ingkang kalih sedakep Pukulun? Napa sampun mati rasa? Bagong, wonten dawuh ulun ki Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Manikmaya. Ulun ki kami tuaning kayiwangan. Kula sampun prisa Pukulun. Pukulun anggenipun ngunjuk benjang menapa menika ngedep teko wonten mriki. Tak tuthuk gendhelmu lho nggih. Iki dewa e. Pukulun sinten sampean? Ulun Bathara Antrada. Wah, sing sok perkencang-perkencang waru-waru dayang. Dayang nang pinggir kali ngoten niku. Iya, iya, ora diyani ndak malah tekan dindi. Weh, lah aku nang kene ketemu dewa-dewa. Ingkang wonten wingking panjenengan ulun Bathara Indra. Weh lah. Bintang televisi. Lho, lho. Bintang televisi iki sapa Indra? Dono Kasino Indra. Wis ora ana sing kari Indra tok. Lah nggih mulane Dono Kasino ora melu sowan mergo wis ora ana. Sing ana Indra tok. Bagong, wonten dawuh Pukulan? Pukulun. Pukulun. Apa wigatine dene kita sowan ning abiyantara ulun? Pukulun. Pukulun menika satunggiling Jawata ingkang mboten ngertos rasa blas kasihan. Ora apa meneh iki, apa meneh iki. Bocah kok apa-apa dilokke ta iki? Kena ngapa kita matur kaya mengkono? Pukulun mesakaken sapi kok didak-idak. Kuwi lembu andine titianing Sang Hyang Jagat Girinata, sapi didak-idak. Kula pae Pukulun. Mungkin kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola bali nek bocah ndugal kewarisan. Nggih Pukulun, apa wigatine? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti konjo wonten ngarsa paduka Pikulun Sang Hyang Jagat Dunia. Jagat Giri Pratingkah. Nyun ngapunten mboten apal Pukulun. Jagat Giri Pratingkah. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jemat paripe. Mugi andhadosna ing anu napa katentremaning manah kula Pukulun. Iya Bagong. Dene dungkap ing angka loro. Pukulun panjenengan menika sesembahanipun para titah wonten ing ingkang gesang wonten ing Madyapada. Sedaya para titah menyembah lan paduka Pukulun. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan menika satunggiling dewa ingkang mangertos dhateng mobah musik ing titah. Pukulun. Berarti sampean sok ngertos nek kula dongkal bojo kula. Mboya Bagong. Nun mboya. Mbois kok mboya. Mboya iki ora. Wah, ya ora ngerti kok. Tak kira nek mbois. Ing angka 3 sejatosipun manah kula menika menangis Pukulun. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kaliyan tiyang sepuh kula. Bagong, apa? Gus, basa wonten dawuh. Kita iki piye kok dadak nangis ati kita? Wong wis ditetepke kita kuwi anake Semar. Bohong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar dudu. Semar ki meng bapak angkat. Angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anane Bagong urip nang alam padang, mesti eneng sing anak-anake. Ra mungkin menungsa kok mlethek saka watu. Ra mungkin. Ra mungkin kula kok tiba-tiba wonten dluk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok. Ra mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak kalih simbok. Mula kula kajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten Pukulun? Bagong, dalem ulun critani. Waduh suwe iki. Mbuya. Ulun tak crita kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti mbuya dianak-anakake. Sabab ngerti yo. Kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong, nanging Gombak. Ombak. Gombak, ombak dengkulmu kuwi ora. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Gareng. Nanging gandeng kabeh mau pinesti kita tumuli dadi nom sing dituwake Gareng karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asale saka ayang-ayangane Semar. Mula yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana. Ngono Bagong critane. Kok kaya mung dapusi ta ya? Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar. Atene ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngaya rawa. Ampun ngaya ora. Ampun gawe cerita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Ngastina. Durna bar tak palu sirahe. Niki kula munggah teng kayangan wigatine nyuwun priksa kalih sinuwun Pukulun Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula omong nek wangsulane Bagong, kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut dening suwijining wong wadon. Emah aku padake cah cilik. Emah aku kudu ana. Ora mungkin bapakku ora ana. Bagong kita ki aja ngeyel Iwang Pukulun maneh kaya ki wis mata wis ngendika apa anane. Kowe meneng wae Mbah tak jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang Pukulun Bathara Guru. Ha wis, dapukmu apa? Ulun kami tuwa. Kami tuwa nek ora ana genduren meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Pukulun. Iya. Kula nyuwun priksa Pukulun. Pukulun kedang paringi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane. Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Namung crita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula moh nek diawan diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita moh kita arep apa? Tantrimane Bagong. Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Kula ora iso nduduhke bapak kula sejatine. Aja takon dosa. Klimpangke saka Sela Kandha Waru. Cah kentir, cah kentir, cah kentir. Caidan, caidan, caidan. Rada petuk, rada petuk, rada petuk. Heh, iki malah kurang ajar ta iki. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti mlayu. Kowe mlayu ra we? Kowe ra mlayu ditenono we tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe, tak nggo hibur-hiburan. Padake tawon ora. Sapenake dhewe. Kowe nglunga ora? Bathara Raja sampean ngerti ra bapak kula sapa? Ulun ora ngerti. Ah, padha wae. Plocot weteng wis. Sapenake dhewe ora. Sampean kami tuaning kayangan ora ngerti bapakku. Ngapa mbegogok nang kene? Hah? Pak ulang-ulang modar dening aku. Bagong, wong kang kaya kowe padha karo wani marang kadewatan. Iki putrane Bathara Guru ngangka catur Bathara Indra ingkang bakal mbondo lawan kowe. Yen perlu tak lebokke ning kawah Candra Dimuka. Kowe sing tak lebokke nang lemari es. Bubar dewa-dewa. Gleleng tenan Bagong bengi iki. Dewae kalah karo aku. Bathara Guru tak getak langsung mlayu saka Sela Kandha Waru Binangun. Bathara Antrada ndelik Indra numpak mobil jeep langsung lunga. Apamu kapan? Gak kayangan sepi banget iki. Piye iki? Ora ana wong kuwi. Tak mlebu ning karang kawidodarene apa ya? Sempatan iki. Ya ini iki mesti widodari-widodari lagi adus. Arep menek wit jambu dipa nirmala nginguk widodari. Jare widodari iki ayu-ayu. Ning aja ah, engko ndak malah ora ketemu karo bapak aku makokean dosa. Nduk goleki bapak ora ketemu malah niatku malah elek nginjen para widodari-widodari. Tak oyahe Bathara Guru. Kok iku nek ora takon sapa meneh paling dhuwur ya mung Bathara Guru kok. Lu guru. Iki murid wis mlumpuk. Kowe arep mulang ora? Malah mlayu-mlayu. Hei. Omar Bakri. Jan wis nek ora ngono Bathara Guru, ayo aku ki takon tenan ora sampe nawut dhewe. Koko Prabu wonten timbalan Yai. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene sawetawis paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng lenggah wonten ing Praja Ngamarta nanging dereng nampi dhateng aturipun ingkang rayi Ngamarta. Ih, mboten dados menapa Yai, mbok menawi wonten bab ingkang kapenggalih dening paduka Yai Prabu saengga jengandika supe anggen paduka sampun kepareng lenggah dampar negari Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Kresna kakangku aku ngaturake basaku. Iya ya Dimas Werkudara tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pun dinggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti nggih Den. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Pangestuku Tampanana Kakang. Kula tampi ndadosaken jimat. Ora kaya adat sabening Kakang Nayantaka. Katon cawus guwayamu rengu pasuryaning Kakang Semar. Ana wigati apa Kakang Nayantaka? Kula nyuwun pangapunten. Estunipun badhe wonten atur ing kula unjukaken ngersa paduka Sang Nata. Kakang Semar darpi atur apa? Mugi ndadosna ing kawuningan. Mbok menawi menika sanes bab ingkang wigati tumraping pepundhen kula Pandhawa. Nanging wigati tumraping Semar. Lire kepiye dene Kakang Nayantaka paring dawuh ing mengkono? Ah, Den. Anak kula Bagong nilar griyanipun. Mongko niki wau mboten tumut gara-gara. Namung anak kula Petruk kalih Gareng. Kula wis takon sanak kadang tangga tepalih, ewadene jarene mboten wonten ingkang ngerti wonten pundi papan dunungipun anak kula Bagong. Nggih ming namung atur uninga kemawon mbok menawi sak wanci-wanci anak kula dipun kersakaken utawi badhe dipun dawuhi menapa kemawon. Sakmenika nembe mboten wonten tegesipun mboten nderek sowan wonten negari Ngamarta, Ndara. Miyat langening kalanggiwan aglar pandan moncar ong tinon lir kekonang sumsara tetan padhang kasor lan pacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga ing dereng ngantos pareposa mimbal wacana kasaru rawing Sang Hyang Pikulun Bathara Guru ingkang tumiyub saking dirgantara karya kagiat sangganing para Pandhawa. Lang-lang ing diya mangu mangu mangungkung ganduwan ong ong Kalukon laguning lekas logita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ing pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya Puntadewa Luntampa. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya Kresna Luntampa. Guru Hageka ngaturke sembah. Werkudara Luntampa. Pukulun kula ngaturaken sembah. Iya iya Arjuna Luntampa. Guru kowe do slamet to. Pangestunipun Kakang Ismaya wilujeng. Wonten menapa pukulun dene sumengka tindak paduka ewang adi pukulun. Menawi kepareng kawedhar dhateng ingkang wayahpun Puntadewa kepareng kula cumadung dawuh. Puntadewa yektine prapta ulun ana ing negara Ngamarta sayekti mung bakal paring pangandikan kelawan para Pandhawa. Utamane kelawan panjenenganipun Kakang Ismaya. Lah kok kaya wigati banget ngopo, Guru? Mugi andadosna ing kawuningan menapa Kakang Semar mboten rumaos kecalan dhateng ingkang putra. Iki mau aku lagi wae matur nek Bagong pancen lunga saka bale wismane, lunga saka omahe. Mugi andadosna ing kawuningan Kakang Semar, Kakang Badranaya, Kakang Ismaya. Bagong sakmangke dados parang muka wonten ing kayiwangan. Piyambakipun amutah dhateng ingkang abdi utawi ingkang rayipun Bathara Guru. Nyuwun priksa dhateng tiyang sepuhipun. Monggo nyatanipun sampun kula paringi priksa. Ewadene Bagong boten pitados. Malah sakmangke mutha-mutha dhateng kula ngoyak-oyak dhateng kula Kakang Semar. Pancen menungsa ora tatanan. Gawe wirang. Puntadewa wonten timbalan ing ngadhawuh mengkono mungguh Kang dadi pangandika ulun kelawan sira kulup mboten ngene ulun. Lha rumiyin. Lah kok teka Bagong malah samangke dados geger wonten ing Kayiwangan. Ngantos paduka Hyang Adi ulun keplajar saking Kayiwangan. Kresna ulun njaluk tulung endakno kamurkaning Bagong aja gawe isin ing Kayiwangan. Mongso bareng nggon kita murbawasa kelawan Panakawan Bagong. Nok ngestaken dawuh kula nyuwun pamit Bu Kulun kepareng lenggah langkung rumiyin wonten negari Ngamarta. Iya, Narayana ulun kang bakal lenggah sawetara ning negara Ngamarta Kresna. Anjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Usai. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkur. Lah wis tak bedhek to pukulun Bathara Guru mesti medune nang Ngamarta. Ha wis. Baul iki. Nang nganti ketemu karo pepunden-pepundenku Pandhawa mesti aku didukani. Mergo aku wis wani gawe geger kayangan Suralaya. Wis, kalah cacak menang cacak. Ngibarate kaya nyemplung kali wis tekan tengah mengkari golek watu tumuli ndodok. Ya, maju terus, mundur ya terus. Sapa sing kira-kira meparangi karepku nggonku takon karo Hyang Pikulun Manimaya. Ora mawas pepunden, ora mawas sapa-sapa. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal putus. Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Bagong dalem bojo kaya ngono patrapmu. Kowe iki wis tuwa Bagong. Nggih wis tuwa. Semene bocah nek ngentek-entekke kempongan. Mula kowe manuta karo aku. Pripun? Pripun? Apa kang dingendikake Wang Pikulun Manikmaya mau sanyata bener. Bagong aja nganti gawe wiranging pepundhenmu Pandhawa pakarti ing kaya mengkono mau. Bakal ngorek-orek marang bendaramu, ngorek-orek pasuryaning Pandhawa. Pandhawa melu isin kelawan tingkah polahmu Bagong. Terus ayo kowe nyuwun ngapura karo Hyang Pikulun Manikmaya. Kepiye? Kula urung ketemu karo babe. Babe sapa? Bapak sing mijekke kula. Mula kula gugan ning kayangan niku men kula ngerti sapa to sejatine Sudarmane Bagong. Yen ngono apa kowe wis ora nggugu karo omongane Janaka? Mboten perkara kula ora nggugu, sampeyan ampun tumut-tumut perkara niki to, Den. Nek sampeyan melu-melu perkara niki mengke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Napa sampeyan ora isin diwaneni karo Bagong? Bagong. Yen pancen wis ora kena tak kandhani. Beda apa aku duwe batur kaya kowe. Aku mentolo karo kowe. Wes mati, Dreng. Aku kowe. Ujus. Iki pemaine bal-balan. Main bal-balan dasmu. Apa-apa ditendang, apa-apa ditendang. Kena kandhani ora kowe? Hah? Kena kandhani ora? Kula gelem dikandhani nek waton Bathara Guru ngendikake bapakku iki omahe kene isih urip apa wis mati. Nek ora ana sing ngandhake kula ngamuk sak ngamuk-ngamuke. Ora nyawang Pandhawa, ora nyawang sapa-sapa. Tak amuk kabeh. Wah. Budar. Mumet e. Gamelane wis mandeg barang kok isih begijigan. Prabu Kresna. Iya, dasar para nyata. Ora Bagong mbok kowe kowe iki eling. Kula ora redeng lali kok. Lho, nek ora lali mestine kowe ngerti tata krama. Kula ngertos. Ning sebabe apa kowe tingkah laku sing kaya ngono? Wong ki nek kekarepane ora kasembadan tingkah lakune sak karepe dhewe. Lho, Werkudara Janaka nganti mundur gila karo kowe. Gila wae. Kula perange ngawur. Sak karepku nendangi sak penake dhewe. Tak dilati pupune. Sapa Werkudara gila mrinding kabeh awake. Janaka candak tangane jempole tak cokot. Us. Perangmu ngawur. Ya men, sing penting menang. Lah saiki enenge aku apa kowe arep mungsuh aku? Welo. Kresna sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken dewi kramanira. Ora guyu. Aku ora guyu. Lah sapa sing ora guyu weruh kelakuanmu kaya ngono kuwi lho. Kowe iki nganggo training ora krasa nggon lakang suwek bareng. Mula kok tak nggo mlayu kok suarane tuk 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 tuk. Ben arep suwek kabeh mbok ben. Ora lega rasane nganti ku nek nganti ora ketemu karo bapakku. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Wani tenan. Wani tenan. Mati dereng aku ya. Mesti ngono. Kresna iki nek perang mesti ngono kuwi. Wani karo aku. Wani tenan. Mati nek aku. Lunga. Cah jirih ora. Asline jirih aku. Ki nek aku ora tetep maju terus goleki Bathara Guru, ora entuk keterangan sing gumathok. Sapa sing arep peparangi karepe Bagong? Ketemu dukuwe. Kowe ngopo? Mir. Aku tak takon kowe, Mir. Ora udu anakmu to? Anakku ragil. Bohong. Kamu tukang bohong. Ngapusi kowe. Kowe wong tuwa ning lambene elek kowe. Ngapusi aku udu anakmu. Petruk gareng kae ya udu anakmu, kae anak angkat. Aku ya anak angkat. Lah, terus kowe ngopo kok ngamuk nang kayangan? Goleki bapak. Bapakku sing sak tenane. Bapakmu ki asline tukang becak. Ditinggal ning kidul stasiun Tugu. Terus tak temu. Wah, tapuk ngiwa nengen lho, Mir. Wong tuwa ora tatanan kowe. Hah? Pokoke aku kudu goleki bapakku. Lah ora ketemu karo bapakku, Bathara Guru ora wangun dadi nalendraning para dewa. Kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Benke sumo iki pokoke. Lemu mungsuh lemu iki. Sepatane modar. Sepatane ngrekoso uripmu. Ora satara sepatane aku ket biyen wis ngrekoso uripe. Aku wis ketula-tula. Ayo, tak duduke apa ora? Ora tak duduke tak amuk tenan. Asli aku ora gara. Ora duduke titenono. Aku sing ora nrimake. Gong, kowe iki kowe bocah kok arep wani karo wis ora iya. Pokoke luweh. Mati cilik kowe. Wen. Bocah kok kaya ora sebaene. Kaya wis lali Purwadusena pancen ya niate tenan. Nggone kepengin ngerti karo wong tuane. Wah. Ya wis, iki nek ora tak aturke wang pikulun padha menang ora rampung-rampung. Ngopo kowe wedi karo aku kok ngejak cah cilik? Pukulun, kula saking nyuwunaken pangapunten. Lha ngapa kowe? Engko 5:30 tangi adus terus nata jadwal sekolah. Kene kok klitian. Bagong. Bagong. Malah neranyak. Lek apa piye? Apa siwa? Kowe ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Pukulun Sang Hyang Wenang. Hah? Pukulun Sang Hyang Wenang. Aduh, Pukulun, kula nyuwun pangapunten Pukulun. Pukulun, kula nyuwun pangapunten Pukulun. Bagong, sirahmu kok teng plenyik. Borok Pukulun. Oh, dilapke cangkem Pukulun. Iya. Apa to kang dadi kegayuanmu Panakawan? Kula kepengin ngerti wong tuwa kula Pukulun. Bathara Guru Manikmaya wis sak jarwa kelawan jeneng kita. Nanging kula mboten pitados. Mila kula kepengin sanget estunipun pinanggihaken paduka Pukulun supados Pukulun paring palidamar dhateng kula Pukulun. Bapak kula sejatipun sinten Pukulun? Bapak angkat kita kuwi Semar. Nggih kula percaya. Ngene ulun critani. Pripun Pukulun? Sawijining dina ora mundura nggon kita tenguk. Nggih Pukulun. Abab kita ambune ora. Wong mambu kok malah disubal-ubal. Nalika Semar mudhun ana ing jagat, Semar durung darbi ruwak. Tumuli Semar sowan maneh marang Kayiwangan. Nalika semono pancen ingkang nampa dudu kok Manikmaya, nanging wong atuaning Semar ya kuwi eyang kita. Eyang kula? Iya. Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Bathara Tunggal Pukulun. Iya. Nalika semono Semar ingkang wis dadi jalma wantah, mula ora aneh yen to jalma mau kedunungan ayang-ayang, tegese lelayangan. Layang kangen dudu. Lelayangan menungso. Lelayangan mau tumuli disebda dening Sang Hyang Tunggal wujute menungso ingkang gombak. Gombak kuwi darbi rambut nanging ora tinata. Nanging gandeng kita kuwi wonge gecul kumarucul demen bebagongan. Mula tumuli diparingi tenger Bagong. Lan kita ngerti sejatine kita kuwi tuwa dhewe tinimbangane Gareng lan Petruk. Nanging Semar ingkang gawe supaya Petruk bar lan Gareng mau dadi kadang kita tuwa, kita tinemu ragil. Berarti napa? Berarti kuwi apa? Ateges napa sing dikendhake Wang Pikulun Bathara Guru menika kepara nyata Pukulun? Iya nyata Bagong. Aduh. Wah, wis kula kebacut ngamuk teng kahyangan Pukulun. Mula ora aneh lamun kita iso ngasurake para dewa, nanging aja pisan-pisan kita ngraman ana ing kayiwangan. Jalaran kita kuwi kesawapan daya kekuataning Ismaya, merga kita dumadi saka ayang-ayanganing Ismaya. Mula kekuatan kita kuwi sak traju, sak bobot kelawan Sang Hyang Ismaya. Dirungokke Mar. Macem-macem karo aku ak tinju. Gedhe ndase. Dikandhani nek digdaya kaya aku. Mekaten Pukulun? Iya, Semar, dalem Manikmaya timbalana tindak mrene. Sartane kabeh para Pandhawa nggih ngestakaken dawuh Pukulun. Kaya apa ceblenge nang? Sapa to? Ceblenge nang kene apa? Kula kok lunga saka omah. Pukulun. Iya piye? Kula nyuwun gungan pareng Pukulun. Ulun parengake Bagong. Kula nyuwun pejahipun Petro kali Gareng Pukulun. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo, Gong? Ora ana wong salah kok. Wong nek aku cebleng kok. Kowe iki nek ngerti critane Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang, kowe mesti karo aku gila. Aku kedadian saka ayang-ayangane Bapak Semar. Mula kekuatanku sak traju sak bobot karo Bapak Semar. Muni ana. Hah? Sebdake. Kah utangmu wis. Hah? Wis. Kapokmu kapan? Kita wis marem. Sampun Pukulun, sampun marem sanget Pukulun. Yo, yen wis marem nyuwuna pangapura kalawan Manikmaya. Pukulun Manikmaya. Bagong ana apa? Kula nyuwun pangapunten nggih Pukulun. Yo Bagong ora dadi ngopo. Kita ngamuk ana ing kayiwangan ulun paring pangapura. Matur sembah. Kula methik jambu Dipanirmala kalih Pukulun. Bakal kita gunake apa? Ajeng kula tandur teng omah. Supaya iso dadi srana daharaning Bagong menika jambu Dipanirmala. Kali jambu kluthuk Pukulun. Iya iya Bagong sak karep kita. Wis kanthi kaya mengkono ulun kondur makayangan. Bagong aja gawe geger meneh, kita wis marem. Sampun Pukulun. Yen kita durung marem ulun medhun meneh. Kita ulun paringi pidana. Mboten Pukulun, sampun cekap semanten kemawon Pukulun. Mboten ajeng macem-macem Pukulun. Kula pun kapok temenanan Pukulun. Iya, ulun kondur makayangan bareng lawan Manikmaya. Ayo Bathara Guru, monggo Pukulun kula dherekaken.